Sing dul desamu kae sing mripate gedhe cilik kae ya. Anake Ndara Janaka nek ra dakoni arang mripate gedhe cilik kok. Matamu. Sing nggon aku kae sing wetan omahku let papat kae. Sing rambuté ra thukul kae ya jarene anake Janaka. Ha ta jlamprong dasmu. Ndara Janaka traca tenan. Iki lagi ana perkara kok malah ting clemong sapenake dhewe. Kowe paman. Minggir, jaluk dalan, minggir. Paman Probakesa. Wonten timbalan ing adhawu menapa miji dhateng pisuwanipun ingkang paman pun Probakesa. Sawetawis anggenipun lenggah madyaning datira negaring Pringgondani. Ndadosaken pejot raos ing manahipun ingkang putra pun Gatotkaca. Dene dinten samangke wonten sawanipun menawi boten klentu menika tasih kalebet Adipati ing Tunggarana inggih menika pun Adipati Kahana miwah kami tuwaning Tunggarana inggih menika pun Resi Sumber Katung Paman Probakesa. Oh inggih dadosaken kagat raos ing manahipun ingkang paman dene dinten samangke tanpa tinimbalan wonten sawanipun Adipati Kahana miwah Resi Sumber Katung wonten ngarsanipun anak Prabu Gatotkaca nggih. Purbawasa wonten asta paduka anak Prabu ing Pringgondani tumunten kula aturaning bali. Menapa ing dados wigatosipun dene sowan wonten negaring Pringgondani Paman Probakesa kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi. Kula non sampun boten kirang prayogi. Bisawanipun ingkang paman ing kepadian nggih anak Prabu Gatotkaca. Adipati Kahana sawetara nggonira ngadhep ngarsaning ingsun padha raja sapraptanira nggih amit pasang kaliman tapi tinebine ing lodone demawahing tawang tuwak sinuwun sepinten kalapatanipun ingkang abdi pun Kahana dene tanpa tinimbalan kula wantun ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ing Pringgondani nawung deningan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang abdi pun Kahana mugi kunjuk sandhep pada paduka sinuwun Prabu ing Pringgondani ndak tampa gawe gedene katiku ora liwat pangestu ingsun tampan ana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Resi Sumber Katung padha raja sapraptanira ana ing negara ing Pringgondani. Oh inggih sinuwun Prabu sembahan kula tansah pinaringaning kawidadaning ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang abdi pun Sumber Katung ndak tampa ora liwat prayogan nggih ngadhep ngarsaning ingsun sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdi pun Sumber Katung diweji Adipati Kahana sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa yen to darbiatur ingkang bakal sira aturake lawan panjenengan ingsun maragake matur ingkang tetela. Nggih, sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi pun Kahana. Mugi pareng paduang luberna sih samudra pangaksami ingkang sepisan ngaturaken asok bulu bekti glondong pengareng-areng. Peni-peni raja peni dhateng ngersanipun sinuwun Prabu ing Pringgondani. Dene tungkap angka kalih estunipun anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Pringgondani. Wale-wale menapa diweji kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng sinuwun Prabu ing Pringgondani mugi paringa pengayoman dhateng kula warga miwah para warga ing Tunggarana sinuwun Prabu Gatotkaca andrah ingkang puspita kasiring samirana mre sekar kadung ngas kandhanya mawe raras renaning driya
Adipati Kahono wonten timbalan kena ngapa sira matur ingkang kaya mangkono jernyatane dina samengko laladan Tunggarana kuwi kebawah keperintah negara ing Traju Trisna apa ora bakal ala kedadiane lamun sira Adipati Kahono ingkang sayekti minangka dadi areh-arehaning wong Traju Trisna teka swarana ing Projeng Pringgondani sinuwun menapa ing sampun laturaken menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging menika saking suwantenipun sakatahing para kawula ing Kadipaten Tunggarana lan mugi dados ing kawuningan bilih sampun sawetawis wekdal menika para kawula ing Tunggarana sajaipun sampun boten betah dados reh-rehanipun negaring Traju Trisna tumuli sakatahing para kawula menika kala wau tumuli matur dhateng ngabdipun Adipati Kahono bilih samangke nedya wal saking regemanipun Nalindra ing Traju Trisna inggih punika Prabu Setija Boma Narakasura krana salaminipun dados areh-arehanipun negaring Traju Trisna kawula ing Tunggarana boten ketingal ayem tuwin boten ketingal tentrem malah pendak-pendak kedah caos bulu bekti glondong pengareng-areng ingkang langkung saking kegiatanipun para kawula langkung-langkung minggahing pajek ingkang dipun suwun dening tiang-tiang Traju Trisna satemah nekak dhateng gesangipun para tiang ing Tunggarana mrika ing dados sababipun Adipati Kahono wonten timbalan upama kaya mengkono Gatotkaca ora duwe wewenang ngrampungi perkara iki jeriki nyatane perkaraning Kadipaten Tunggarana lan negara ing Traju Trisna Gatotkaca ora duwe wewenang apa-apa tumraping Kadipaten Tunggarana nuwun sewu nggih mestinipun menawi sinuwun Prabu ing Pringgondani paring dawuh mekaten menika boten nama mokal jalaran jengandika Gusti kula ing Pringgondani boten ngertos cariyos ingkang sakjatosipun carita ingkang satenane piye mugi andadosna ing kawuningan bila sejatosipun saderengipun Tunggarana menika dados kukupanipun tiyang Traju Trisna nalika ingkang Hyang Prabu Trembuka menika tasih madhep Nalindra wonten negaring Pringgondani Kadipaten Tunggarana menika mujudaken satunggiling kadipaten ingkang gemah ripah loh jinawi kaasta dening tiyang sepuhipun Adipati Kahono inggih menika pun Adipati Kalapustaka lan dados reh-rehanipun negaring Pringgondani nawa mugi andadosna ing kawuningan sasampunipun Prabu Trembuka Seda tumunten negaring Pringgondani kaasta dening Prabu Harimba nalika semanten kumbak kumpul kawontenan Kadipaten Tunggarana krana sanata Prabu Trembuka Seda wekasan bingung para kawula Tunggarana miwah Sang Kalapustaka sesembahan kula nalika semanten dumadakan dhatengipun mengsah saking negari ing Surateleng kapandikan Prabu Bomantara ing nalika semanten saged ambedah Kadipaten ing Tunggarana lan nyedani Prabu Kalapustaka Kandi mekaten Tunggarana tumunten dados jajanipun negari ing Surateleng. Nalika semanten Prabu Bomantara seda dipun sedani dening Raden Setija ing sakmenika lenggah wonten negari Traju Trisna. Kandi mekaten Tunggarana dados regemanipun Prabu Setija Boma Narakasura wonten negari Traju Trisna. Menggah menika cariyosipun dados menawi jengandika sinuwun Prabu Pringgondani paring dawuh boten wonten sambung rapetipun antawisipun Tunggarana kaliyan Pringgondani menika kula nuwun sewu boten ateges kula menika nglincipi carang papak menika boten namung sedaya menika klintu krana kula nuwun sewu sedaya para kawula dinten sak mangke kepengin wangsul malih Tunggarana menika dados regemanipun negaring Pringgondani tuwin manunggal kaliyan Projeng Pringgondani uwal saking Traju Trisna diweji Ratone Ratu Tama Pati Lino Pranayaka Tias Raharja Panagare becik-becik
arandene tan dadi tali asing kala bendu malah bangkit mangkenan dotra beda kang reribeti legeking driya nata ing pringgondani risang Ganukaca dupi midhanget cariyosipun sang nenggih kami tuwaning Kadipaten Tunggarana nggraita bilih ingkang sakmangke Tunggarana minangka dados reh-rehanipun negaring pringgondani parandring mangke dereng tuntas anggenipun menggalih kawontenanipun Adipati Kahana kedadak ingkang wantun minggah dhateng negaring pringgondani nggih utusan saking Traju Trisna Adipati Yagriwa ingkang galih hamiyak kang samya sumewa. Kebareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdipun Adipati Yagriwa kunjuk ngersanipun Gusti kula ing pringgondani ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana kula pundhe nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan wigatine apa sumengko awak bojro nggonmu sowan sajak kita ana wong wigati ana parigawe apa kangge matur marang panjenengan ingsun nipun anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika mboten wonten kaperluan ing badhe kula aturaken dhateng Gusti kula Sanata menika babar pisan mboten namung mugi andadosna ing kawuningan bilih sampun sawetawis pinten-pinten candra inggih menika Adipati ing Tunggarana Adipati Kahana boten sowan caos bulu bekti glondhong pengareng-areng wonten garing Traju Trisna andadosaken dukaning anak Prabu Boma Narakasura satemah kula dipun utus ngupaya wonten pundi dunungipun Adipati Kahana samangke sareng kula jujuk wonten ing Kadipaten Tunggarana teka boten ketingal lan miturut aturipun para kawula sang Adipati Kahana kala wau sowan dhateng negaring pringgondani jebul pinanggihipun apan kepara saestu mila ingkang saking menika diweji kula suwun ngersa paduka anak Prabu Gatotkaca bilih sakmangke boten wonten perkawis antawisipun Traju Trisna lan pringgondani lan kula sowan menika namung badhe amboyong dhateng Adipati Kahana supados sakmangke badhe kula boyong wonten negaring Traju Trisna ingkang wigati netepi dhateng timbalanipun anak Prabu Setija Boma Narakasura sinuwun Prabu ing pringgondani kagiat risang kapirang uri nangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana sinuwun semban kepareng paduka Gusti kula ingkang sinuwun maringi pengayoman dhateng kula Tanwandi menawi kula nderek dhateng pun Adipati Yagriwa menika kula badhe nampi pidana saking sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura anggen kula mboten ngaosaken bulu bekti glondhong pengareng-areng dhateng ngersanipun Alendra ing Traju Trisna menapa ingkang kula lampahi menika awit menika panyuwunipun para kawula ingkang sakmangke kula aturaken ing ajeng bilih sejatosipun kawula ing Tunggarana sampun boten sarujuk tuwin sampun boten mathik menawi Tunggarana menika dados reh-rehanipun negaring Traju Trisna kula suwun sinuwun Prabu ing pringgondani keparenga sakmangke paring pengayoman dhateng kula Adipati Kahana lorekmu cetha lelakonmu yen to kowe swarana ing pringgondani kepengin njaluk pengayomane sinuwun Prabu Gatotkaca kowe ora usah dadak rusak aja-aja dosa upaya kanca nggonmu raswana ning Traju Trisna mau sejatine bakal nampa paukuman merga nggonmu weya lawan kewajiban ora ngaturake glondhong pengareng-areng peni-peni kunjuk sinuwun Prabu Setija
kang mangkono kowe keluputan kowe ora usah dadak njaluk pengayoman marang sapa-sapa Yayah Griwa. Akeh kawula Tunggara wis padha sarujuk yen ora gelem dadi reh-rehane wong Trajutrisna. Niatku suwaneng Pringgondani pancen kepara nyata tak akoni yen tak nyuwun pengayomane anak Prabu Gatotkaca utawa sinuwuning Pringgondani. Mula nggonku suwan iki ora kok ming pengawak Adipati Kaono ijen nang aku minangka wakiling kawula sak Tunggarana ingkang sak nyata wis rumangsa ditindes dening para wong-wong Trajutrisna lan rumangsa dijajah dening Sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura. Lan ngertiya yen to sejatine apa kang tak tindakake iki padha karo aku nalurekke kelawan wong tuaku lan mbah-mbahku biyen yen sejatine Tunggarana iki dudu wengkon negara ing Trajutrisna nanging kebawah keperintah Pringgondani. Merga kaling Bumantra nalika semana dibedah nganti wong tuaku dipateni lan kanthi kaya mengkono Tunggarana dadi reh-rehane wong Trajutrisna ingkang saknyatane Tunggarana ki dadi reh-rehane wong Pringgondani. Wah dalah yen ngono kowe bakal merang Kampo Jingga. Nuwun sewu nggih menawi kula kedah damel rame wonten negari Yayah Griwa Praba Kesra ya dasar kepara nyata. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe kudune ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Iki eneng negara Pringgondani, iki eneng negarane anak Prabu Gatotkaca. Yen kowe arep gawe geger Pringgondani, aku sing ora nrimakake. Tur karo meneh Kahana lan Sumber Katong kuwi dadi dayohe wong Pringgondani. Yen Kahana karo Sumber Katong kuwi dadi tamune wong Pringgondani, kudune aku lawan anak Prabu Gatotkaca iso ngayomi marang daya ingkang teka ning Pringgondani. Praba Kesa kowe ketok nggonmu bakal nglincipi sarta kowe bakal nyumet genining memungsuhan antaraning Trajutrisna lan Pringgondani. Perkara iki ora perkara genining memungsuhan, nanging iso dirembuk kanthi cara-cara kang becik, cari cara-cara bedamen kanthi pirembugan sing prayoga. Aja nganti Trajutrisna lan Pringgondani dadi geger mung perkara babakan Kadipaten Tunggarana. Ah, kokean gunem tanpa guna. Wose Kahana tak jaluk entuk ora entuk lakon dadi Karangabang, kowe sing dadi Karangabang. Kadangku tuwa Trajutrisna tak ajai rembugan sing becik-becik babakan Tunggarana iki. Adipati Kahana niki kestaken sewu. Pinodoti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runangkono magawe gelari rawang-wang Sumber Kak Praba Kesa Yayah Griwa ya pancen mengkono, pancen ora kena disangga entheng. Yen kowe menehake Adipati Kahana, kahanane ora bakal kaya ngene. Yayah Griwa
yen kowe ngerti pranatan Adipati Kahana lan sumber katong kuwi dadi dayoing wong Pringgondani. Upama ta kowe nyuwun kelawan Adipati Kahana mestine kabeh mau saka pangandikaning anak Prabu Gatotkaca dikeparengake mboyong apa ora. Kuwi kabeh purba wasesaning anak Prabu ing Pringgondani. Ora banjur ugal-ugalan sapenakmu dhewe ampiak awur-awur. Nyatane pancen wis ketok loreke Adipati Kahana ngene bakal merang Kampo Jingga. Ora gelem ngaturake glondhong pengareng-areng lan asok bulu bekti kalawan negara ing Traju Trisna. Kabeh mau kudu mbok tindhingi. Apa to sababe Adipati Kahana kok ora gelem ngaturake glondhong pengareng-areng apa dene peni-peni raja peni marang wong Traju Trisna? Ya merga saka ature Adipati Kahana ingkang minangka dadi wakiling kawula sak Tunggarana. Yen pajek sing disebar ning Kadipaten Tunggarana nekak uriping para kawula lan kawula rumangsa ora kuat menehi pajek tumrap negara ing Traju Trisna. Mula tumuli banjur Adipati Kahana minangka wakiling kawula sak Tunggarana kepengin bali Tunggarana dadi kebawah keperintah negara ing Pringgondani. Wah, dadah yen ngono pancen wis didadaki karo Pringgondani. Yen ngono wae ora gelem menake Adipati Kahana mbok lakon yayah griwa barang ngamuk nang Pringgondani. Ayo amuka yen pancen gumlundung sirahing Probakesa gagelak limpamu walat. Genahake kepiye nggone duwe kesaguhan tansah ngaturake sungkem kelawan Alindra ing Traju Trisna. Lah kok dadi malah kowe mapan ning tapel wates negara ing Pringgondani. Ngger nuwun sewu sinuwun. Sepinten kalepatanipun ingkang abdipun Yayah Griwa kula nyuwun pangapunten. Bila sejatosipun
Jebul pinanggihipun Adipati Kahana anggenipun boten ngaturaken sungkem tuwin ngaturaken bulu bekti dhateng negaring Traju Trisna menika kala wau sampun dipun ajangi jembar dening Adipati Kahana. Lho diajangi jembar piye? Krana piyambakipun sak mangke kula nuwun sewu sowan dhateng Pringgondani lan nyuwun pengayomanipun nalindring Pringgondani anak Prabu Gatotkaca. Lan sajaipun anak Prabu Gatotkaca ngayomi dhateng Adipati Kahana lan badhe ndadhaki perkawis menika. Malah sumbaripun anak Prabu Pringgondani menawi kula wantun boyong Adipati Kahana rawe-rawe rantas malang-malang badhe dipun putung nadyan dados perang gegempuran antawisipun Traju Trisna lan Pringgondani. Anak Prabu Pringgondani anak Prabu Gatotkaca badhe ndadhaki perkawis menika lan sami kemawon menika panjenenganipun tantang dening Kang Rayipun Sinuwun Prabu Gatotkaca. Yayah Griwa wonten dawuh nggonku srawung karo Dimas Gatotkaca kuwi tetawunan. Aku rada cubriya lawan apa kang dadi aturmu yen to Dimas Gatotkaca ngajab dumadring peperangan antaraning Traju Trisna lan Pringgondani. Mung perkara rebut ya kuwi Kadipaten Tunggarana. Nggih, nuwun pangapunten. Menapa ingkang dipun aturaken pun Yayah Griwa menika kula nyuwun pangapunten. Menika lati lan ati menika nyawiji. Tegesipun aturipun Yayah Griwa menika boten atur dura. Paman Pancatnyana saged paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Lho, nyuwun pangapunten. Yayah Griwa menika anggenipun bekti kaliyan panjenengan sampun mataun-taun. Anggenipun ngawula kaliyan anak Prabu Setija menika sampun pinten-pinten warsa lampipun utus boten nate nyulayani Rembag lantar tentu pikantuk damel. Menapa panjenenganipun anak Prabu Traju Trisna menika tau tate utusan Yayah Griwa. Yayah Griwa boten saged ngrampungi perkawis. Yayah Griwa menika sampun dipun utus mangka nyatanipun totoh nyawa. Lah kok malah pinanggihipun anak Prabu Traju Trisna teka maido dhateng aturipun Yayah Griwa. Cetha menawi Gatotkaca menika ngajangi jembar peperangan antawisipun Traju Trisna lan Pringgondani. Panjenengan kedah ngemudi lampaning sampun kepengker. Wong salawangsul perkawis Traju Trisna Pringgondani, perkawis Traju Trisna Pringgondani. Panjenengan boten nate rukun kaliyan wong Pringgondani. Menawi cara kula nggih menika dados pancatanipun wong Pringgondani anggenipun badhe ngukup sekedhik mbaka sekedhik negaring Traju Trisna. Kawiwitan Kadipaten Tunggarana dangu-dangu kadipaten sanesipun badhe dipun kukup kaliyan Kang Rayipun Gatotkaca. Iblis lanat karepe dhewe. Ora bakal dadi perang antaraning Traju Trisna lan Pringgondani. Kudu disumet penggaling anak Prabu Setija Boma Narakasura. Ora mekaten Gusti Patih ya. Ayo kowe karo aku mung wajib keplok-keplok surak-surak yen didhawuhi maju ning peperangan. Monggo kula dherekaken Gusti Pancatnyana. Matur nuwun kinten. Kula sing nyuwun kalih. Ingkang eyang pandhita ing ngarga binatur begawan paminta jati. Supados wayahipun Ndara pamegat tresna kepareng cedhak wonten ing Karang Kadempel. Iya Siwa Semar miturut pangandikan ing Kanjeng Eyang Siwanayantaka dawuh supaya aku sowan ning Karang Kadempel. Nggih.
pancen wis dadi keputusan kula. Pancen wis dadi niat kula supados sak mangke sampun titiwanci sampeyan niku ngawu-awu Sudarma. Kejaba saking menika miturut petanganipun Semar kawontenan negari Ngamarta Ndarawati sak mangke nembe Ketaman Begawa. Awit sami mrihatosaken dhateng kawontenanipun Traju Trisna lan Pringgondani. Ndara kula Gatotkaca ali ndara kula Stija sami andon yuda amargi namung rebatan babakan Kadipaten Tunggarana. Monggo sampeyan niku klebu kawula Tunggarana, sampeyan niku klebu lenggah enten laladan negari Kadipaten Tunggarana. Kula pitados awit kawicaksananipun ingkang eyang sampeyan tertemtu pun ndungkap napa sing kula karepake Ndara. Samareka ten prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaraning teng latar milang lintang Bima Sekti banjur kersaning Siwanayanta kawi kula dereke ngadhep Kang Rama. Sampeyan mangaku nek putrane Ndara Janaka. Mengki nek sampeyan entuk kewajiban nggih dirampungi Ndara. Iya Kakang Semar Badrana. Mareka den prayetna semuriris. Sang Gandawastrat maca leng-leng lalu mangolati dara saya murtawatiri Gatotkaca sajae wis ora isa dindakake setija semono uga hambrung datanpa petung. Apa Kresna Kakang wis nyoba ngendhake kamurkane anakmu Setija? Wah, apa ora luwih prayoga yen dicoba supaya diajak rembugan sarana bedhamen. Werkudara, nggih. Siadi ngerti pambeganing Setija, semono uga pun Kakang ya wis presa kelawan kambegane si Gatotkaca. Monggo saknyatane kinodrat antaraning Pringgondani lan Traju Trisna kuwi ora bisa didadekake siji. Iki ana dak-dakaning pasulayan ya kuwi babakan Bumi Tunggarana. Wah, iya. Mula ayo Dimas. Siadi minangka dadi wong tuaning Gatotkaca, aku wong tuaning Setija. Aja nganti nggone padha regejegan mau ngembet kelawan asmaku apa dene asmaning Yayi Jodiwati. Mula digoleki dalan tengah ing prayoga supaya kabeh bali rukun macinamatan daya dinayan. Kresna Kakang ngestoke dawuh. Yen aneng warga memalat kung dosang Gandawastrat Maja Dipol. Nggih. Kakang Nayantaka. Nggih, Ndara. Lah kok kowe ngarepake swijining nom-noman bagus. Iki sapa? Niki Ndara Pamegat Trisna. Lho, Pamegat Trisna? Nggih. Saka ngendi? Pertapan Ngarga Binatur niki wewengkon Kadipaten Tunggarana. Ora kok tok larapake ngarepake Nata Ndarawati kuwi wigatine mboten kalih sampean. Lho, karo sapa? Ndara Janaka.
nalika sinarya Prabu Surya Misena duk nalika wonten ing Kadipaten Tunggarana Ndara Janaka nalika semanten katriwandan tumunten dipunopeni dening Begawan Paminta Jati lajeng dhaup kaliyan putranipun Begawan Paminta Jati inggih menika Dewi Pamikatsih peputra siji Bambang Pamegatresna. Niki putrane Kang Rayi Madukara. Arjuna wonten maring adhawu. Iki anakmu mangke badhe kula rembang. Keh banget ya, Tru. Sing dul desamu kae sing mripate gedhe cilik kae ya. Anake Ndara Janaka ning ra dakoni arang mripate gedhe cilik kok. Matamu. Ngomong marahin. Sing nggon aku kae sing wetan omahku let papat kae. Sing rambuté ra thukul kae ya jarene anake Janaka. Ha ta jlamprong dasmu. Ndara Janaka traca tenan. Iki lagi ana perkara kok malah ting clemong sapenake dhewe. Kowe Pamegatresna. Inggih. Panjenengan sinten? Aku Raden Janaka. Menawi ngaten panjenengan tiyang sepuh kula, aja enak-enak ngaku anak Janaka. Kabeh anak Janaka yen to kepengin diakoni kuwi putraku, kudu ngaturake dharma bekti lawan wong tuane. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Rama. Kahanan Tunggarana dadi pancatan gegering negoring Pringgondani lan Trajutresna. Monggo anakku Gatutkaca sartane Nalendra Trajutresna anakku Stija nedeng Panca Bakah. Pamegatresna, kowe iso ngrambungi perkara iki. Kowe tak aku anake Janaka nyuwun pamit Kanjeng Rama. Pripun niku? Lathik. Wah, cara Yojaya ora nganggo thik. Ya ben ngopo kowe? Lah kok syarate angel temen. Pancen kudu kaya mengkono syarate Kakang Semar. Enggak. Yen pancen bisa ngulir budi ngasah kadewasan, cetha yen kuwi anak Janaka. Nah yen bodho lunga-lunga. Aku ora sudi duwe anak ingkang kapinterane ora ngungkuli karo bapakne. Kula tak ngetutke Kang Putra, wis mangsa Barama. Janaka piye to karepmu? Koko Prabu. Mbok menawi saged manunggalaken Trajutresna lan Pringgondani kanthi adhedhasar Pamegatresna menika kawula ing Tunggarana. Oh ngono, inggih. Ya wis ayo ditonton kahanane iki Arjuna. Tatanan nelabung peperanganing Nalendra Trajutresna lawan Gatotkaca. Gus sapa kowe? Menawi paduka ndanggo kaliyan kula pun Pamegatresna. Pamegatresna kuwi sapa? Kula tasih kadang paduka piyambak Koko Prabu. Kula atmajanipun Kanjeng Rama Arjuna. Kowe wani nelabung Nalendra Trajutresna, kula suwun kanthi sanget. Monggo perkawis menika dipun rembag sarana bedamen. Emuti bilih sedaya menika tasih putra wayahipun Nalendra Ndrawati. Tasih atmajanipun Nalendra Ndrawati tuwin Kanjeng Wanjadewati. Sampun ngantos sarudinuling kathah ing atasipun samir gejegan murbat babakan Kadipaten Tunggarana. Ora sah ngawur-ngawur. Aja waton bisa ngucap iki perkaraning Trajutresna karo Pringgondani. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kula tiyang Tunggarana ora peduli wong Tunggarana. Ora gelem minggat sangarep aku, lakon mati dening aku. Prabu Setija. Saiki ngene wae. Yen pancen kowe iso ngalahke Pamegatresna, terusna nggon wadon pupuh kelawan wong Pringgondani. Nah yen kowe kalah karo Pamegatresna, ndak suwun kanthi banget manunggal ning Praja Ngamarta. Perkara iki dirembug
diaturake marang sesepuh. Weh lah dalah malah ngiyas karo nata. Setija Bumana Kasura ketiban tanganku orang gletak dadi kuwanda aja dundang wong Traju Tresna malah. Edian. Wah. What? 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 Kula sampun matur. Narendra sampun ngantos lincat ing pangandikan bebasan Kresna temamping drancang. Mboten kenging lumebet. Menawi Kakang Wastija Bumana Kasura kawon kalian pamegat Tresna. Monggo kula kanthi dados tunggal ngadhep para sepuh supados perkawis menika sampun dados ajanging pasulayan. Kakang Mas kula nyuwun pangapunten. Walah dalah mati aku. Wah. Wah. Panca Gatotkaca apa wis memper ing atase mung wujud bumi Tunggarana ing jembare ora sepira wae nganti mbok rewangi ngorbanake pirang-pirang prajurit ing padha campuk perang. Wong Traju Tresna nggegeki nggone bener semono uga wong Pringgondani uga nggegeki nggone bener. Wong Pringgondani cukeng, wong Traju Tresna adreng mula menyang diparani kejaba mung dadi ajanging pasulayan. Wah. Ora iso dikandhani geceki ndase dewi-dewi. Inggih. Kula namung ngestakaken menawi dados dawuh Paduka Kanjeng Rama lan kula nuhuni menawi dados aturipun Adipati Kahana. Ingkang nyatanipun minangka wakiling para kawula sak Tunggarana. Samangke kepengin wangsul dados setunggal kalian Pringgondani. Aja ngawur-ngawur Dimas. Kabeh mau pancen mbok aja supaya Tunggarana wal saka negara Traju Tresna lan manunggal ning Pringgondani. Boten Kamas, boten gadhahi niat kados mekaten. Nanging kabeh mau kepara nyata saka ature Adipati Hayagriwa. Boten gadhahi niat kula badhe ngrengkuh Kadipaten Tunggarana. Wis. Iki mengko ora rampung-rampung. Kosek to. Ature Adipati Kahana pancen kepara nyata mengkono. Nggih, kasinggihan mekaten. Nyatanipun Adipati Kahana paring dawuh tumuju atur bilih sanyatanipun saderengipun Kikis Tunggarana menika utawi Kadipaten Tunggarana dados setunggal kaliyan Traju Tresna. Duk nalika Kanjeng Hyang Trembuka sejatosipun Kadipaten Tunggarana menika kebawah keperintah negaring Pringgondani. Kosek Kahana konon mrene supaya suwana ning kene. Ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Adipati Kahana kasinggihan kula kunjuk. Iya tak tampa. Kabeh apa kang dadi aturmu mau wis diaturake dening anakku ing Pringgondani. Iya. Apa pancen kepara nyata mengkono? Menawi atur kula menika mangke dura. Mugi kapedhata jangga kula mboten badhe selak malah samangke wonten saperangan kawula Tunggarana. Mbok menawi pun pamegat Tresna menika ugi saged ngaturaken panggersaing kawula ing Tunggarana menika ingkang sepisan. Angka kalih nyatanipun Tunggarana kepengin wangsul wonten pangwaosipun Pringgondani jumbuh kaliyan nalika Tunggarana dipunasta dening tiyang sepuh kula Sang Adipati Kala Pustaka
ing nalika semanten manunggal kaliyan negari Pringgondani nalika tasih dipunasta dening Sinuwun Prabu Trembuka. Iya nanging kanan kaya mengkono kuwi ora bisa dicekel yen to ora ana layang kekancingan. Wonten sinuwun kula aturaken paduka. Dan sakmangke kula tasih anyingetaken inggih menika nawala kekancingan bilih Tunggarana menika kebawah keperintah negari Pringgondani. Kula aturi mirsani wonten ing mriku wonten tapak astanipun Sang Adipati Kalapustaka lan Sinuwun Prabu Trembuka sinuwun. Setijo wonten timbal. Jroning nawala kekancingan ingkang diaturake sumber katong lawan Ramamu Ndorowati pancen kepara nyata. Ing kono wis ana pasarujukan antaraning Adipati Kalapustaka lan Sinuwun Prabu Trembuka duk nalika semono. Wis padha-padha tapak asta yen to sejatine Kadipaten Tunggarana kuwi kebawah keperintah negara ing Pringgondani ya mung nalika sedaning Prabu Trembuka wekasan Kadipaten Tunggarana kontrang-kantringan kaya ora duwe pengayoman. Tumuli dibedah dening Prabu Bomantara. Wekasan Tunggarana kebawah keperintah negara ing Surateleng. Nalika semono Bomantara mati saka tangane Stija, tumuli tanpa nganggo layang kekancingan. Tunggarana dadi kebawah perintah negara ing Trajutrisna. Mula bab iki kowe kudu ngalah. Merga wis ana bukti kang nyata wujuding nawala kekancingan yen to Tunggarana kuwi kebawah perintah negara ing Pringgondani. Tak suwun kowe nglenggana ya nggih Setija. Nglenggana ya Bama Narakasura. Saya ketok lorekmu, saya ketok gedhamu. Nadan kowe wong tuaku ning wiwit rebutan topeng waja tak titeni. Kowe abot mbela karo Gatotkaca nganti tekan dina iki. Babakan Kadipaten Tunggarana wong tuaku dhewe ngiwakake anake dhewe. Yo tak trima Sinuwun Prabu Ndorowati. Kepareng sajaipun Gagang Mas Tidjo tasih sengkel penggalipun wis iki mengko yen kabeh kenceng-kencengan dadine malah ora prayoga. Aku luwih ngerti watak Tidjo Bama Narakasura. Iya. Pambegane pancen kaya mengkono nanging mengko ngibarate kaya dene wujuding lilin tumuli kempel yen to kena adem, tumuli ajer yen to kena panas. Iya. Waduh menapa mangke mboten dados perkawis. Sumber katong lawala kekancingan iki dadi pikukuh ingkang sentosa nggone bakal ngremake kampurkaning anak Gustijo. Wah, matur nuwun. Adipati kaono wonten timbal. Kanthi nawala pikukuh tapak astaning Adipati Kalapustaka lan Alindring Pringgondani Prabu Trembuka tak tetepake. Ingsun nata Ndorowati netepake lamun bumi Tunggarana ya Kadipaten Tunggarana bali dadi wewengkon panguwasaning anakku Prabu Anom Gatotkaca. Ngaturke panuwun tanpa pepindhan sinuwun. Heeh. Iki ana pamundutan engko anu diaturake rada engko terus ya sing wigati sing iki dhisik saka BIG iki. Caping gunung wis diaturake terus iki podang kuning ya iki Ibu Prastiwi. Oh ya. Wah. Jas iki. Terbobok. Hah? Terbobok. Terbobok kok semono. Mano bubut kok. Sing sok nang kidul omahku kanggere esuk mabut. Nek perih. Andel ora. Mulai. Ya. Odang kuning ayo. Nadyan wujud temong paksi
Mbiyen ra tau melu posyandu. Ha iya. Piye to ketarane? Awakmu ora tau iso dhuwur. Iki dukur malah saya cendak. Ha iya. Saya mengkeret. Lah saya tuwa kok ya mengkeret. Apal ta? Noleh mesti ra apal. Ben sakarepe. Halus manis nangsa. Waduh. Make neno wis suwengken kula lono goleki si podang jenar Mar goleki Prastiwi Bagong ki yo goleki podang jenar kok podang Semar lho jenar oh tak undangke semen iba bunga nanti le tiba iba wah mbok presake nang THT Kang kupingmu ki nek dicureki Kang krik krik kerasa deh iba bunga siku nyanding bisa sinden nek ora tau gelem ngapalke ya wis ngono kuwi. Ayo dasare Bu Prasti iki wis sepuh. Nek kon ngapalke lagu anyar-anyar ngene iki dhek ora tau gelem. Nek kon nganggo klambi anyar dheweke gelem. Esuk rungokno terus nek ora percaya ora ngawur-awuran cakepan. Sing penting tekan gone. Ya. Ayo. So
ngejem. Kowe iki rasa melu gerong. Ah kok kowe melu iye. Nyanyi malah lali. Cakepane ra. Pengen banget. Ya nek pengen banget iso iye dhewe. Karo sapa? Wah jan apik tenan pasti iki. Heeh. Saya tua dan saya gedabikan. Ah iya. Ya wis ora apa-apa. Ki ana sing nyuwun gugur gunung. Oh, dinganu sik reng gugur gunung ki nek kur ki keri dhisik. Ki sing panyuwune Pak Tumyono. Ricik-ricik to? Heeh. Sing cakepane nganggo aduh Kakang ya kene gendruk. Kuwi pangkur, Pangkur. Ayo sing cakepane iku apa ya agak lupa judulnya sing rondo selawase. Oh ayo sapa sing iso ricik-ricik Banyumasan ya ricik-ricik iki sing paling iso nek sinden semene iki ya ming Prastiwi menan diajar nganti lenggah-lenggah ya wis lelinggo wis tangane wis cekelan cakak ben apa wis dene pirang-pirang dina ora kon ngadeg ya iki ngadeg men bola-baline. Nggih ngadeg ning mboten ketok. Ah iya. Langsung mawon. Langsung nanti. Langsung ricik-ricik. Nganggo bawa iki Pak Tumyono nyuwun. Nek bawa rapas sing nyatane. Piye rapas piye? Upamane bawane eling kula eling. Hah? Rapas. Ora pas. Ayo bawa liyane ricik-ricik iki bawane apa? Kok sinden ora apal bawa ki nek mudandan ngopo juan? Bawane napa Mas Geter? Bawane apa? Oh, radong to sing pinter wae. Kowe dong to? Adong dalange. Padake ricik kok radong. Si pinter. Bapake kono meneh ngono kae. Kuwi du ricik-ricik. Ya wis langsung wae. Ricikku mresik banyune wis teko sedhela maning. Banyu to? Sakarepku. Nek kleru. Ajare kowe arep adus. Ayo. Yo gawe tak nggoni pampers. Heeh. Amah. Gek turu cah cilik kaya ngene wis begijigan. Engko nek rampung nganggo pampers gek turu. Tok nggoni aku kan. Hah? Tok nggoni. Heeh. Iku weruh. Ya apa? Ayo gawe. Ayo, ricik-ricik mangga. Nang pitukane. Pitukane mah kula sajanjang apa? Tanpa kencangan tung aja bosan. Itu bel cepulan nek katane jatane
Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim.